Durna ora dadi jalaran sampean entuk Banyu Sisi Perbijasari. Oh. Pangono kok Durna bapakku. Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Saya sampean niku kleru. Sing maringi Banyu Sisi Perbijasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Dudu kok Durna. Ning Durna duduke ning tengah segoro. Niku jane niate ora duduke banyu suci. Mateni sampean men sampean ngrekoso teng tengah segoro sing aja-aja mate sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngayal ora. Kulo ngerti le rembukan teng jero kotak. Sampean ra krungu sampean teng dhuwur dhewe kok. Kulo teng isor jejer do teng glenik nika. Bagong kene omong waton jeblak cangkeme. Blegegek sadulita. Mel mel. Kula nuwun sewu, Ndara. Mboten kanthi kanyono-nyono persasat kadidene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Manahipun ing abdipun Semar Badranaya dene amung sak sudung kula kemawon. Lah kok kerawuhan Ndara-ndara kula priyagung-priyagung. Ingkang sekawit sampun lenggah wonten ing Karang Kadempel. Etunganipun ing dinten sak mangke sampun wonten Sabto Ari kelenggahan menika. Lah kok niki malah rawuhipun Sinuwun Ndarawati kalian Sinuwun Prabu Mandura. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung nggih Den Sinuwun Ndarawati. Ya jagat mangis tungkoro wayah betul lo jagat. Iya, Kakang Semar ndak tompo tiba sepodo-podo. Among ku diastawaku wae katulo marang Kiai Nayantaka. Ah, kula pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah wonten ing padukuhan Karang Kadempel menika Ndara. Iya, iya. Kakang Ismaya kaya ora kepenak praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Semar. Sinuwun Mandura katuran karaharjan rawuhipun. Sinuwun Prabu Baladewa. Yo Kakang Semar. Tansah pinanggan ing kawidadan ing sami kula praptaku adoh saka rubeda. Aku ngaturake salam taklimku katur kersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Dadosaken bingah raos sing manahipun ing abdipun Semar. Dipun sekecaken anggenipun lenggah Ndara Baladewa. Kakang Semar kaya wis ora kurang kepenak praptaku ana ing padukuhan Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Semar Badranaya. Nuwun sewu Kakang Prabu. Salawu Maduka Kanjeng Kakang Prabu kepareng kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapapada Paduka Kanjeng Kakang Prabu. Jimat semban kula Kakang Prabu pengayoman kula ing Ndarawati. Yayi. Kula tampi langsung pambagenipun Nyai Prabu Darma Kusuma. Akarya bombong raos sing manahipun ing ngroko ing Ndarawati. Kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pundi astawanipun ing ngroko kunjuk ngeso Paduka Yayi Prabu ing Amarta. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kaka Prabu Ndarawati. Kawono-nonon nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing ngroko ing Ndaraka dinten sak mangke menika wonten ing padukuhan Karang Kadempel Yayi Prabu Darma Kusuma. Kaka Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu wonten ing Karang Kadempel titik lenggan sak mangke Kaka Prabu Baladewa sesembahan kula. Jagat pasaning putra wayatur jagat patik Indra jelo dewaku nggih Yayi. Tansah pinawingane kawidadan niring sambi kala Durga mendhak kala sirna sowanipun ngroko wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Handatosaken gumun raos sing manahipun ing ngroko. Dene sampun sawetawis Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel. Kasinggihan mekaten Kaka Prabu budya pangastawanipun ing ngroko kula aturi nampi Yayi. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kaka Prabu Mandura, Kaka Prabu sesembahan kula. Nggih, kula tampi. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang raka ing Mandura Yayi. Wah. Kresna kakangku.
aku ngaturake sembahku katuru Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Yo, aku Adi Menjodipati ngaturke sembah lawan Kresna kakangku. Werkudara. Iya. Yen peranganing para kadang-kadangku Pandhawa kabeh jangkep ngaturake sembah lawan pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning penggaring pun Kakang luwe-luwe. Yai Prabu Darmakusuma ngaturake sembah kelawan Kadang Mindorowati tak tampa kanthi lega-legawaning penggaling pun Kakang. Nanging aja lara atimu ya Dimas. Lamun Werkudara ngaturake sembah kelawan Kresna paripaksa aku ora bisa nampa. Kresna kakangku, Werkudara piye? Apa pancen aku nandang kaluputan? Apa pancen aku nandang kleru? Yen to pancen aku luput, yen to pancen aku kleru. Kleruku mapan nggon endi? Luputku nggon apa? Aku saguh nampa pidanane. Kena apa kowe ora gelem nampa sembahe Werkudara? Kresna kakangku. Werkudara? Iye. Sak jagat iki wis padha priksa, ora ana ingkang wajib sira sembah kejaba amung Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Aja kok jamak lumrahing tetaswantah. Nadyan dewa mudhun ana ing jagat wae tak kira ora bakal wani nampa sembahe Werkudara mula. Lah kok kadengaren temen sira siadi ngaturke sembah kalawan pun Kakang. Mengko gek-gek aku nampa sembahing siadi ana apa-apa ing tumanduk lawan pun Kakang Indrawati mula tinimbangane mengko aku kesandung kesrimpet laku ning Nata Indrawati sembahmu ora tak tampa ning gandeng genepi marang Tata Krama. Pun Kakang minangka tinemu werda siadi taruna pengestu ning pun Kakang tampanana. Ora sudi. Ora sudi piye? Kowe ora seguh nampa sembahe Werkudara. Wong tuwa sing ora nampa sembahe bocah enom mengestu nono ora bakal dayani apa-apa pengestumu. Mula gandeng ora nampa sembahe Werkudara, aku ya ora sudi nampa pengestumu. Ngono Dimas. Yo. Mula ora usah dadak ngagung ngaturke sembah lan ora usah dadak ngaturke pengestu. Wiwit dina iki Kresna karo Werkudara yang ketemu ora usah ngaturke sembah lan kowe ora usah ngaturke pengestu lawan aku. Werkudara, iya. Aja lara atimu, ya wis saiki ngene wae. Tinimbangane iki mengko dadi gegeran antaraning siadi kalawan pun Kakang kanthi rasa kepeksa, kanthi rasa tida-tida penggaling pun Kakang, sembahmu tak tampa, pangestuku tanpa nono. Wenehna kono kapan-kapan tak jupuke. Kosek pengestu kok kapan-kapan dijupuke piye? Kowe nampani sembahe Werkudara. Ora kok tampa. Lemu nampa kanthi rasa kepeksa, mula pangestumu tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa. Wis Kresna. Ora usah dadak kakehan gunem. Iki mengko lama kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ming perkara kaya ngono iku dadak kok gawe perkara. Tambanan sembahe Werkudara. Werkudara? Iye. Ya to. Tak tampa sembahing siadi kanthi lega-legawaning penggaling pun Kakang, pangestuning pun Kakang tanpa nono. Yo tak gegem dadiake jimat. Lah rak ngono to. Ming perkara ngaturke pangestu karo nampa sembahe kok dadak diperceko tekan dindi. Monggo kowe ngerti watake Werkudara. Yen wis kagol kogel kagelan atine dheweke kuwi nambui wae ora gelem. Inggih Kakang Prabu menika kala wau namung kira gegojegan. Antawisipun kula kan kadang kula pun Werkudara. Boleh kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Boleh kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro, bule kakangku. Wah, bule ora semaur. Kakang Prabu, piye? Panjenengan ugi mboten paring pangandikan Werkudara sampun ngaturaken sembah panjenengan tak jarak. Lho. Sababipun menapa? Lho, kowe ngerti dhewe to. Bule iki cirining pun Kakang. Mongko jenenge Nata Mandra Prabu Baladewa, asmaning Nata Mandra Prabu Baladewa kuwi pirang-pirang. Baladewa Kusumawaning Pinta, Wasi Jaladara, Anom Kakrasana, kuwi jenengku kabeh. Mongko bule kuwi cirining pun Kakang, kuwi siri aning pun Kakang. Mboyo ngaturke sembah kanggo jeneng Baladewa apa Waning Pinta rak penak to. Kok bula-bule. Werkudara, iya. Mboyo aja marahi to, Yai. Bule kuwi siri aning Kaka Prabu Mandura, kowe ngaturke sembah nganggo nyebut Baladewa rak ya iso to. Aja nganggo bule. Bule kuwi sirikane Kakang Prabu. Kakang Prabu kuwi nek disebut bule kuwi mesti duka. Mula pisan meneh tak jaluk aja nyebut bule ning atara asmane Kakang Prabu Baladewa ingkang pirang-pirang cacahe mau ning aja nganggo bule. Njaluk tulung Balenoro ping 1000 ngkas.
Werkudara meneng kok kowe bola-bule, bola-bule. Baladewa kakangku, piye? Yen pancen kowe ora sagu diundang bule, aja ora trima karo Werkudara, ning ora trima karo sing gawe urip. Mergo wong urip aran alam padhang itu marang Werkudara, bungah susah bejo ciloko, sugih miskin kuwi gumantung karo sing gawe jagat. Ngelingono uripmu kuwi ora pawitan apa-apa, kowe mung sak derma urip. Diparingi karo sing gawe jagat diwenehi wujud bule, kok sajake kowe ora trima. Yen ngono ora percaya marang panguwasaning dat kamurwengtan. Wis, wis, wis. Malah mejang sing ora-ora. Sesuk meneh aja mbok baleni peng nggonmu ngabekti karo aku tak tampa pengestuku tamanono. Yo, tak gegem dadiake jimat. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula punjuk. Arjuna tak tampa, Janaka tak tampa. Pengestunipun Kakang tamanono. Yo, pengestuku tamanono Janaka. Lho pun dinggo jimat pari pindayana ning kasantosan. Nuwun sewu sinuwun. Dadosaken kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Menika wonten menapa ingkang mestinipun panjenengan menika nuwun sewu. Sesembahan kula upami betah kaliyan Semar. Mestinipun kantun nimbali kemawon kula menika jejering abdi badhe sowan ngabiyantara ngarsa paduka sinuwun Ndarawati. Mboten kok sampeyan ingkang keroyo-royo rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar. Mestine kaget penggali ingsun. Nalika semana Koko Prabu Mandra rawuh ning Projing Ndarawati tumuli nganti kelawan panjenengan ingsun prapta ning negara Ngamarta. Lah kok tinemu ning Ngamarta suwung? Ora ana baban ingkang menunggu ing sumindhe banon kang tinumpuk. Tumuli ana salah sawijining nayaka ing negara Ngamarta ingkang matur kelawan panjenengan ingsun yen ta para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Mula daya-daya Nata Ndarawati sowan marang Karang Kadempel ingkang wigati nanjehake. Ana apa Kyai Semar? Dene Nata Ndarawati tanpa jinawil dening kadang-kadangku para Pandhawa malah sawetara wektu ngendikaning Kyai Nayantaka wis entuk sabta ari klungguhan iki. Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Yen pancen diparengake Nata Ndarawati ngawuni ngani wigati ning kadang-kadangku para Pandhawa, Kakang Semar tak suwun paring dawuh marang Nata Ndarawati, Kyai Nayantaka. Hendrah ingkang wis witurum kasiling samirana mri ong sampean sampun kinten Semar mangke ngelenggahi tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Mula sampun ngantos klentu anggen kula munjuk atur kajenge sinuwun Ngamarta piyambak ingkang paring pangandikan kunjuk ngersanipun sinuwun Ndarawati. Yo, yen mancen mengkono luwih prayoga, Yayi. Wonten menapa? Dene para Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel ngantos ingkang ngeroke Ndarawati jinawil. Dening kadang-kadang kula para Pandhawa kemawon boten. Menawi keparengane kawedhaning kathah tumuntun kababarna
kula nedya ngelungaken jonggo nilingaken karna mastuti sabda Tama Paduka Yayi Prabu ing Amarta. Yayi Camyaji, Koko Prabu, sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadono. Dene kula mboten munjuk atur ngersa Paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli kula nganti kadang-kadang kula prapta wonten ing Karang Kadempel. Nuwun sewu Koko Prabu estunipun ngemuti bilik negari Ngendraprasta menika awit kanugraning Wang Mahanasa ingkang sampun tinampi dening para Pandhawa. Nembe sawetawis wekdal anggen kula minangka dados makutaning bangsa ing Amarta sakmangke sampun katingal undhak ing negari Amarta. Tumuli dinten sakmangke estunipun kula kaliyan kadang Paduka para Pandhawa nggadahi niat ambangun negari Amarta. Mongko nyatanipun dinten sakmangke ingkang rayi prapta wonten ing Karang Kadempel menapa to sababipun niatipun ingkang rayi pun to sakadang anggen kula nedhi ambangun negari Amarta menika mboten kawiwitan saking kutha Goro negari Amarta nanging kawiwitan saking Karang Kadempel. Jer nyatanipun Karang Kadempel menika linenggan dening Kyai Semar Badranaya. Sinten to Kyai Semar? Menika mboten sanes kejawi namung pamonging para Pandhawa. Pandhawa mboten badhe saged tumangkar kados mekaten menawi mboten wonten Kyai Semar. Pandhawa mboten saged mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbau Dendra menawi mboten saking Kyai Semar Badranaya. Mila sampun gumulung ing Rembag, Pandhawa nedhi ambangun Karang Kadempel miwiti Karang Kadempel rumiyin ingkang kabangun tumuli sakmangke saged ngalimbar dumugi ing negari Amarta. Koko Prabu menggah mekaten wigatosipun Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel jagat wasisane Ngubathara Wayaptara jagat. Ing mestinipun Paduka Yayi Prabu menika nyaosi preso dhateng Raka Indrawati. Jer nyatanipun Pandhawa kaliyan ingkang Raka Indrawati menika bebasanipun kali-kali yang ngatunggal. Tiganipun ngemor menika Mandura ingkang mboten sagedipun pisahaken. Nanging sabab menapa dene Paduka Yayi Prabu mboten anjawil dhateng ing Raka tumunten sowan dhateng Karang Kadempel menapa semestinipun Paduka Yayi Prabu sampun ngiwakaken dhateng Raka Indrawati? Mangger yen linambaran penggalih sabar kanthi penggalih ingkang ikhlas panjenengan sampun ngantos kesluruh dalan ingkang kleru nggih Den. Namung babakan perkawis mboten tetarosan kemawon menika mangke ndak mboten sae kedadosanipun kula sing ajeng munjuk atur. Sasamunipun Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel estunipun kula menika sampun munjuk atur mergi Pandhawa menika nggadahi piyai loro sing nuwun sewu. Wonten ing mriki kula matur ingkang nggadahi lelabetan ageng tumraping para Pandhawa setunggal inggih menika pepayunging para Pandhawa sinuwun Darawati. Dene kula menika namung pamomong. Mestinipun sinuwun punta kedahipun tetarosan langkung rumiyin kalian sinuwun Kresna. Ngibaratipun Pandhawa menika kreta lan jaranipun kusiripun nata Darawati. Menika mangke ndak mboten prayogi, menika sampun wangsal wangsul kula aturaken. Nang wangune Pandhawa ngantos dinten menika dereng atur Rembag ingkang sampun aturaken dhateng Paduka sinuwun Darawati. Iya, pancen durung matur marang panjenengan ingsun Kyai Semar nggih. Mula kula matur sing sabar sing ikhlas nuwun sewu. Mboten niatipun Pandhawa menika nyupekaken dhateng sinuwun Kresna babar pisan mboten. Mboten niat Pandhawa menika badhe supe dhateng lelabetanipun sinuwun Darawati menika mboten. Pancen mangke menawi sampun saged rinantam wewangunan wonten ing Karang Kadempel tumuli badhe munjuk atur ngersanipun sinuwun Kresna. Sabab Pandhawa mboten kepengin ngrepotaken dhateng sinuwun Darawati merga sinuwun Darawati menika dipunanggep kadang werdanipun para Pandhawa. Mila tumunten ingkang dipun bruki perkawis menika Semar, ajeng kula selaki mboten wonten ginanipun. Mongko gegayuhanipun Pandhawa menika sae. Anggenipun badhe mbangun Karang Kadempel. Krana wewangunan negari Amarta menika dipun wiwiti saking Karang Kadempel, pamrihipun sinuwun Punta menika mangke saged malimbar dumugi negari Amarta. Lah menika lho sinuwun.
menika ingkang kula anggap leres mergi racak-racakipun ingkang sami kelampah wewangunan menika punjeripun wonten ing kutha Gara wekasan ingkang mapan wonten ing pradesan Karang Parden wonten ing pagunungan boten saged ngraosaken mila tumunten sak mangke kula genahaken dhateng para Pandhawa merenahaken dhateng para Pandhawa wewangunan dipun wiwiti saking Karang Kadempel mengkono Kakang Semar nggih ning nggih niku dereng kemawon kula menika ngrantam rancangan-rancangan ing ajeng kula aturaken sinuwun Prabu Puntadewa babak angrayoni jujulan usuli wau dalu niku kula ngimpi ingkang kababar kawursita madyaning pasumbenan nalika semanten boten sangkan paran boten wonten asalipun saking pundi dumadakan Karang Kadempel ketekan banjir bandhang mongko banjir kala wau ngendhangaken ndara-ndara kula Pandhawa ngantos bingung-bingung bingleng kenganglangan manah kula kudu kepripun sareng kula nglilir saking tilem kula onceki werdining pasumbenan jebul werdine ngimpen ingkang kababar kawursita menika kala wau boten sanes kejawi namung nek Pandhawa nggayuh kanugrahan mongko kanugrahan karo pacoban menika adakane tekane sok bareng tekane sok bareng mung titah menika ingkang nampi pacoban menika saged ngrampungi pacoban menawi menapa mboten nek iso tegese kanugrahane bakal cemepak ning yen ora inggih sampun pacobane teka mongko ora kuat nampa pacoban wekasan kanugrahane nggih bakal loncat niki sasmita sing kula tampa malah sak mangke kepasang yogya kan tujuwe ngenu Ndara Kresna Ndara Baladewa rawuh wonten ing mriki tuwuh kekuatan lahir batin kula upamya mangke wonten pacoban ingkang tumanduk dhateng kadang utawi pepundhen kula para Pandhawa sak mangke mboten Semar piyambak ingkang kudu ngulir budi ngasah pikir tuwin ngasah kadewasan ngrampungi pacoban ning sesarengan tembayatan kalih sinuwun Kresna supaya aja nganti napa sing dijangka dening para Pandhawa menika mangke nampi pacobaning Wang Mahanasa upamya upamya nampa pacoban ya kudu bisa ngrampungi pacoban kala wau kanthi tuntas supaya kanugrahane enggal tinampa dening para Pandhawa sinuwun sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka Trombak marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya ong kurdo kurore kagiri kiri ronang gono magawe oglari rawang wang Sido madyaning padukuhan Karang Kadempel nalika semanten sami dhawetaken panjenenganipun Kyai Nayantaka nadyan sedaya kawula ing Karang Kadempel samya tumungkul ing kisma datan wonten ingkang mantun anyabawa kaperbawan wingit wimbaning Kyai Ismaya ya Kilurah Semar Badranaya dadak sakoleng mangke kawis tinggal geder madyaning sak jawining padukuhan kathah para kawuling samya alok yen to padukuhan kedai ketamuan priyagung boten sanes kejawi namung Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi paduan Karang Kadempel hakarya cingak kang samya mulat minggah ing sang Begawan Durna kaya geger kang samya kawula ing samya gantung sebo mangono bae para kawula kanca piyak-piyak ana daya mikir dalan
tata trapsilaniro ngacoma kena stani rokale stani rokale pisan yang nganti koma gawe obronto yang nganti koma gawe obronto kok malah saya akeh priyagung sing rawuh ning Karang Kadempel. Mboten mangling Penemban Durna. Sami wilujeng Penemban. Kandhap mlaku cuk suaru gembel Semarante, Semarante. Hawela, hawela. Oh iya ya Semar. Slamet tek aku. Ora nemlang swiji apa Semar? Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penemban. Tak tampa kowe ngaturke sembah karo Begawan Durna ora lihat pangestu ning Begawan Durna tampa nono ya Semar. Kula pundi nggo jimat paribeng dayanana ing kasantosan. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bapa Penemban. Loh, menika anak Prabu Darma Kusuma. Inggih Bapa Penemban. Kok malah lenggah wonten ing Karang Kadempel, Nger? Sampun sawetawis anggen kula sowan wonten ing Karang Kadempel tuwi dhateng Kiai Semar Badranaya. Syukur. Tegesipun para Pandhawa menika mboten nyupekaken dhateng labetanipun Semar Badranaya. Mboten nyupekaken dhateng labetanipun Kakang Semar inggih menika pun pamonging para Pandhawa. Syukur menika wajib dipun tiru. Menika wajib dipun conto. Kula ngaturaken sembah Bapa Penemban. Oh nggih kula tampi. Dawuh sami-sami nggih. Anak Prabu Darma Kusuma nun sewu Penemban kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Loh, anak Prabu Darawati inggih lenggah wonten mriki? Inggih Bapa Penemban. Oh inggih syukur, Nger. Pinayunganing kawidhatane ring sami kula sowanipun ing Bapa. Kula ngaturaken salam taklim kula kantor ngersanipun anak Prabu Darawati. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan sinten ing kepareng nderekaken Penemban. Oh, kula ijen kemawon kok, Nger, piyambak kemawon. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih sampun mboten kirang prayogi. Bapa Durna katuran karaharjan. Belo, menika manah anak Prabu Baladewa ugi lenggah wonten ing mriki. Nderekaken Nyai Prabu Durawati, Bapa Penemban. Oh, syukur, Ger, syukur. Katuran karaharjan rawuhipun. Wilujeng nering sambikala. Sowan kula wonten ing Karang Kadempel. Salam laklim kula katur nggih, Ger, anak Prabu Mandura. Sampun kula tampi Bapa Penemban Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh, inggih, sampun mboten kirang prayogi. Wah. Durna bapakku aku ngaturake sembahku katur. Anak lanang aning-aning dita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Werkudara tak tampa ya nang. Pangestune bapak tampanana ya Nger Cah Bagus. Yo tak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggon mulenggah. Wis ora kurang prayoga Werkudara. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapa Penemban ngemputra pun Arjuna. Janaka Permadi tak tampa pangestune bapak tampanana ya Permadi. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh iya Permadi kaya wis ora kurang kepenak. Nala Gareng Petruk Bagong Penemban Durna rawuh ngaturna bekti. Ayo kowe sireng sing tuwa. Urut Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestune Begawan Durna tampanana ya Nala Gareng. Nggih, kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Wah, lah kok saya kuru kowe. Nggih, pangestunipun nggih kaonan pun kaya ngeten. Ora kena penyakit apa-apa ta kowe? Mboten, Penemban. Syukur sing penting sehat ya Nala Gareng. Nggih.
waras lahir batin. Heeh, kuwi sing apik. Kokean bondo duwe derajat pangkat nek ora sehat nggo gabrak apa ya to? Nggih, nggih. Penembahan kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petro kantong bolong tak tampa. Pengestuku tampan ana ya Petro. Kula pun dinggo jimat paripin dayan ana ing kasantusan. Dipun prayogekaken nggih penembahan. Oh iya ya Petro tak tampa. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Gong, ngaturke sembah le. Hah? Ngaturke sembah. Sapa? Penembahan Durna. Penembahan Duran Durna. Kanjeng penembahan Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjo nggih penembahan. Oh iya ya Bagong, Bagong. Heeh. Kowe nang endi iki? Wonten mriki. Mboten patoso ketingal. Oh iya ya ora apa-apa sing Bagong ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati. Tak tampa ngaturake sembah. Pangestuku tampan ana ya Bagong. Nggih. Kula pun dienggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Heeh, heeh. Mbah Putri mboten nderek. Ora ning omah wae. Wah, mbok kapan-kapan iku srimbit. Begawan Durna ali Mbah Putri. Nek kira-kira isin ya nganggo andong. Mbok sing apik gong nek omongke ora. Nglarani ati senengane. Kula niku nek mboten gojek karo sampeyan iku rasane cemplang e. Oh iya iya tak tampa. Ning ora ndek niat ngina karo aku kok mboten. Sampeyan pendhita kula mung batur kok. Prayoga akan lenggai pun gimana mbak? Oh iya iya, besok aku kurang kepenak. Aja ngunjuk nopo. Loh, apa kowe kuat nyuguh Begawan Durna? Walah pada kecah tipis. Ngersake nopo hari ini ki wonten nopo wonten teh, nopo kopi, nopo wedang uwuh. Wedang uwuh kowe sing aku urung ngicipi. Nggih sik, tak nyapu sik. Loh, kok dadak nyapu ngelumpukke uwuh sik. Wah, jengkolmu mlacat ora. Wis anane, sanane. Nggih, matur nuwun. Teh mawon nggih. Ah, wis teh ya apik. 7000. Wo, didol ro Bagong. Nek kopi 8000 as. Sendok anu gelek gulane rong sendok e. Ha iya kok didol. Wis ora ngombe wis, tak sang ngombe wis. Ngelak-ngelakan ya ben. Oh, nggih pun nek mboten ngunjuk. Ah, penemban. Rawuh enten Karang Kadempel. Wonten wigatos menapa kula ing abdipun Semar Cumadung dawuh. Ah iki ngene ya Semar. Prantakon ing Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina kawulane padha nungsang puyang numbuk bentus. Padha gudel bingung. Disababake wis ana ten sesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman Welaing Jawata, ketaman Pegebluk. Monggo akeh sangganing para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semana aku manekung marang kersane Gusti mergo aku tinangi sandening anak Prabu Duryudana supaya iso gawe padhang kanan negara Ngastina. Tumuli aku manjing ana ing sanggar pasemeden suci. Aku ngeningake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa ingkang paling sasmita karo Begawan Durna. Negara Ngastina iso waluya nirmala temajati jadi temah mulya. Yen to ora ketang mung telung kejeping paningal kudu ditunggoni dening Semar Badranaya. Ah, mula praptaku ning Karang Kadempel iki Semar minangka pengawake Nalendra Ngastina, minangka utusane Nalendra Ngastina aku iki pengen mboyong karo kowe, tulungana wong Ngastina, ngelingana. Yen to wong Ngastina kuwi nadan sing lenggahi minangka dadi Nalendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana, ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi rak darbeke ing para Pandhawa. Anak Prabu Duryudana kuwi ming dapur Ratu Wakil. Nggih. Nek nganti Ngastina kuwi iki mengko geger, Ngastina iki mengko rusak. Apa kowe ora melu ngrasake kelangan? Mula waktu dina iki, dina samengko aku diutus dening Anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welingi Anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upami ya Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya. Lah iki kalodanganmu Semar, kalodangan tumrap kowe, kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo donya. Liripun kok ngoten pangandika sampeyan. Lho, mestine ngono. Nek kowe gelem tak boyong ning negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi Anak Prabu Duryudana. Monggo tak sawang Semar. Kowe wiwit suwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa tekan sprene iki kok omahmu blas ora ana, undhakane babar blas.
pendapamu ya wis ming kaya ngene iki, wandene bali wis mamu ya wis ming kaya ngono kuwi, tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu sarana kowe rawuh ning negara Ngastina, kowe dadi srana berating Sukerta sing tumanduk ning negara Ngastina, tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane anak Prabu Duryudana, Bapak Durna Semar nyuwun pangkat napa badhe kula paringaken. Mula kowe men tekan karo Gusti mengko ora mung dadi abdi, upama kowe pengin dadi tumenggung mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora nglelek? Kowe sewane negara Ngastina, mengko dirasake sik 3 dina, 4 dina, 5 dina. Nek jenak, nek kepenak nggon murid ning negara Ngastina ora sah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrokke. Omahmu iki dimbrokke. Kaya ngene iki nek nang Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nek Ngastina minggo kayu bakar. Nggih. Dimbrokke terus mengko kowe tak yasake omah ning negara Ngastina. Nek perlu sak anak-anakmu. Sak anak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan pono kawan. Sing pinggir dalan gedhe kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng, mengko sing nomor 3 tak gaweke omahe Petruk, ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang kirik. Gong, arep yasake kandang kirik kowe. Asik lho. Kok malah asik to? Lah kowe ora ngerti apa, selama iki aku kan turu ro kirik. Oh, malah seneng to. Heeh, wis ora apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke iki ora masalah kok. Tru dadi anak Semar dadi kari dhewe ya. Ming rekoso. Saiki arep dadi kaya perumahan ya ming diasake kandang kire ora masalah, ora masalah. Kowe matur karo aku, Semar. Gage, kowe njaluk apa? Njaluk brana picis pirang miliar, pirang triliun dibayar kenceng. Anak Prabu Duryudana kuwi ratu ingkang sugih dhewe. Seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek ming bayar karo kowe. Apa kowe njaluk diyasake kereta kencana ingkang ditarik kuda cacahe 8 mengko bakal diyasake. Waton kowe gelem menyang negara Ngastina ora kitamu sedhela merga iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Wektu dina iki kowe manuta. Ayo tak boyong ning negara Ngastina. Mengko yen ora betah kowe bali ora apa-apa. Bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh ning negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah ya mampano ning Ngastina saterusé ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk brondo probya picis apa wae bakal dituruti. Wis, cukup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe mene ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh, matur nuwun. Dene ora, perkarane apa, dasarmu apa aku tak ngerti. Nggih. Jane nek digagas kanthi gagasan lahir napa sing mangendikake niku sapa sing ora kegut? Sapa sing ora manut karo pangendika sampeyan? Ning nuwun sewu, nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula. Lho, geseh piye? Nuwun sewu penemban. Kabagyaning lahir batin menika mboten diukur saking kakeng brana picis lan dhuwuring derajat pangkat, apike bali wisma lan mentereng titian menika mboten. Ning tumrap Semar kula wit riyen tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng. Nadyan napa-napa sarwa kekurangan ning batin kula wis ngrasake kabagyan ingkang cukup tumrap urip kula. Mula nek sampeyan ajeng mboyong karo Semar kok dadak mangi-mingi-mingi Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh duit, Semar butuh apa? Kula pun mboten kegut kali derajat pangkat. Mula mang gawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mang wenehi dhuwit, ampun mang wenehi derajat pangkat. Niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lahir batin pun niku mawon. Harpa kula teng Ngastina kebegan brana picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem, cepak modare. Ning nadyan kula mapan teng Karang Kadempel, apa-apa sarwa kurang, paribasan mangan sedina ping 3 durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, wong seneng atine niku nyurung dateng ke Bagas kewarasan awake.
Mula kula nyuwun pangapunten nek sampeyan pamer perkara Brana Picis, kula ora iso kegut penemban, nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae sak liyane derajat pangkat Brana Picis matura. Mengko aku sing ngatur marang anak Prabu Duryudana supaya ngleksanane apa kang dadi panjalukmu ing mangkono kowe iso sowan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe. Ora, ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karang Kadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar ndara penemban Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji waton Ngastina niku resik. Ngastina niku lemahe lemah sing becik, papan sing suci. Tegesipun nek Ngastina mriku tesih kathah priyantun-priyantun sing watake angkara budine candala, nuwun sewu, kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek. Kula semelang nek sifat kula dadi sifat angkara budi candala. Mula kula gelem teko teng wundi papan niku nek pancen papane niku wis resik saka menungso-menungso sing tumindake angkara. Kula tak sowan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tok sumbering perkara niku mangsingkirke dhisik sengking negara Ngastina, kula gelem sowan teng negara Ngastina Penemban. Turnoina panalingane lumajaring ratri dan enggak janggani roka pisanan ang aneng prang broto yutuk mustoko kabuncang mungging wono mustaka kabuncang mungging wana ing ong ong gandha blek kudu swaru kembal semoranti semoranti hawela hawela ketoke omonganmu ki sekelimah ketoke omonganmu ki mung sithik ning janjane nyocok ning ati Semar. Kowe ngandhakake yen to kowe gelem sowan negara Ngastina, yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara budi candala. Ora sandatak nganggo tembung kaya ngono. Dumuken wae Begawan Durna lan kabeh sentana, sentana Ngastina kuwi sing tok anggep wong watak angkara budi candala. Oh, Semar Badrana ya, Semar Badrana ya. Apa rumahsamu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna? Kowe iki derajate men batur gedhi bal 17. Kowe iki meng wong kere, kowe iki meng wong elek, kowe iki meng ponokawan. Lah kok kowe drangap-drangap ucapmu? Wani ngucap sak penake dhewe. Hm? Yen ngono cetho banget, ketok banget nggonmu kepengin nyingkirke wong-wong Ngastina kaya ta Durna, Sengkuni lan sak piturute supaya luwih saka negara Ngastina. Yen Durna, Sengkuni lan kabeh sentana Ngastina wis padha resik luwih saka negara Ngastina, kowe lagi gelem prapta nang negara Ngastina. Wah, lah kok kaya ngono kahananmu Semar? Yen mangan kaya mengono tegese kowe ngias karo Begawan Durna. Kowe ngilani karo Begawan Durna. Yen nganti aku ora kelakon boyong marang kowe. Apa kelakon aku sowan nang istana anak Prabu Duryudana bakal dinukanan dening anak Prabu Ngastina. Semar, saiki ngene. Ora sakekan gunung tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning syarate niku mau. Syarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina. Mboten sah kangge napa-napa. Ora sah dipethuk, ora sah didabiang, ora sah ditandu. Kula tak mlaku saka Karang Kadempel tekan negara Ngastina. Ning nggih niku wau. Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake candala budine angkara. Niku mawon panjaluk kula. Oh, nek ngono cetha cekak gampange kowe ora gelem sowan negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh sentana Ngastina isih mampan negara Ngastina. Manut sampeyan lingarani. Apa kelakon kowe tak rudha paribeksa? Penemban, sampeyan iku pendhita lho, aja sok ngrudha paribeksa karo sak sesamane urip. Mengke ndak ora prayoga. Srasan dadi kakek kuwi kuwi tampa guna. Ora gelem sane negara Ngastina. Ora meng kowe sing tak katutke dosane. Ning Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku.
apa? Sekomburi kok sandalmu tak uncal ke? Terus kowe maju mengarep eneng apa? Aja gawe perkara. Arepa Begawan Durna nesu, wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson. Akal kuwi aja dimungsuhi nganggo akal ning gunake akal. Nek kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng ra we? Hah? Aku ngene iki mbelani karo kowe, Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tak nengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardaning kanepson. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina, Ngastin karang kadempel tak bumi angos. Mar. Mbok Pak, ora sudi. Aku ki bapakmu, wis rembes sak karepmu, kowe ngayal kok kandhani kok. Kowe kudune manut tak kandhani anake kuwalik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Bang ora ngono kuwi karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono. Nek muni wis ngembet karang kadempel, iki masalahe ora masalah mutok. Ning iki masalahe karang kadempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus karang kadempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sak karang kadempel. Pendhita yang ngene kudune disingkirke. Apa? Kok iki domonge kok aku ki arep ngandani karo kowe ora usah sok ngandani, kowe ki meng SD aku insinyur kok. Nyepelekke ora sakaremu sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungen dhewe, tak tanggung dhewe rasa dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban. Loh, iki Bagong. Heeh, arep ngopo? Loh. Ora basa karo aku. Ora basa iki mengkari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu erek, ora sudi aku basani kowe. Arep kowe wujude Brahmana kaya ngono. Ketumu putih, serbanmu putih, ning mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat, nggo ngopo aku basa karo kowe? Oh, ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku kowe. Iki, sirah iku ada iki. Kurang ajar ora. Iki bapakku kowe padake. Bapakku kuwi sing paling tak tresnani, aku wis karo simbok ora patek tresno. Lho, sebabe apa? Are tak pe ora gelem. Oh, cah edan ora. Semar kok entuk widodari iki widodarine lamur apa ya? Aku nganti gelem karo Semar. Yen ngono karepe wangi karo bapakmu mesti tahe wangi. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Ha nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak rudok paripeksa cukup. Rasah mlebar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae, ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kadempel. Karang Kadempel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, mungsuhe ora karo Semar. Ning iki. Iki ketua pemuda Karang Kadempel. Lek ngelantik dek kapan ora mangkat kok. Oh iya, Pak. Ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobah-obah katentremaning Karang Kadempel? Aku sing ora trimo. Nek kowe arep meksa karo Semar, Semar dipeksa, monggo. Nek kowe muni tak bumi angos Karang Kadempel, aku sing ora trimo. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna sing tak wedeni awakmu. Gandak bleguduk suwaru kembol sumeranti hawala derajate Durna kok diuten diwanani karo Bagong ngendi papane wong neter katedayan Gong ati-ati lho Gong dipikir sik ngono nek dadi geger sapa sing areng ngewangi karo kowe kowe ngopo ae cerewet truk iku wis arep dadi kok mbadak kowe nyelo-nyelo meneng apa iku wis
dadi kingkot bariki terus rampung terus limbuan ndak kesuwen. Ngendi pamane wong Bantayuda? Ha iki. Blabar waja kenteng kawan. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekane pati? Ah, metun japa? Kene margane patimu. Piye? Metun japa? Kene margane patimu. Ayo areng apa ayo. Oh tak totok sirahmu ora. Lah metu jawabe jelas mati. Nek metu jero kuwi jelas urip. Rumangsane ora. Wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo bukan tur wani. Metu jawab ayo kowe karaku. Apa sapa sing tekan wani ha? Metu jawab lan tututi bengawan. Durna wis metu kok kowe malah begogok. Ora Bagong lah kok kowe iki nantang pegawan Durna. Durnane wis metu kok kowe isih nang kene. Lah kula mung nantang tok e. Lho, lah sing temandang sapa? Ha ya mbuh. Oh, caitan to kae senengane. Kae masalah to sing arep temandang sapa? Truk. Hmm. Kowe iki ra luwe gagah saka aku to. Heeh. Ngapa kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantang kowe aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Nun. Apa wis tak pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, eh anumpun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita saka lima. Dudu kuwi. Durna karo aku iki pernah apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku ya kaya apa? Kaya bapak dhewe. Ana apa kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara? Sing kebangeten iki sampeyan. Sampeyan kok gelem dadi anake Durna? Wis aku tak takon, rupane Durna iki kaya ngono kok anak-anak kaya sampeyan bagus ora jamak-jamak. Wong semanten iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Salah. Sampeyan iku jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampeyan iku mung dikrenah patine ning mergo sampeyan iku percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh. Pangono kok Durna bapakku. Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampeyan iku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora duduke banyu suci, mateni sampean men sampean ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja pate sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngayal ora. Kula ngerti le rembukan teng jero kotak. Sampeyan ra krungu sampeyan nang dhuwur dhewe kok. Kula teng isor jejer do teng glenik nika. Bagong iki omong waton jeblak cangkeme. Cangkemmu kuwi. Lho. Wah, edan iki malah durake cangkemmu lho. Kakang Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah di saruwe. Wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning titen ana. Titene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku. Mung suwe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho, aku salin bubukan piye? Aku nantange Durna kok mung suwe sampeyan. Mergo kae bapakku. Kowe lah domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampeyan. Bapak sampeyan niku Prabu Pandhu Pramuka. Pandhu Dewayana. Ah, Pandhu Dewayana. Pun teng swarga mriku, aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodhoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene kecek dasmu modar. Gong, wis, Gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menange dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kuwi? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek genti. Wah, edan wae wis ngerti lagi ngerti iki Bagong edan. Bagong edan wis suwe.
Ambuk jajal gede kok. Engko. Sik yaene. Nganggur esuk kae gede dhewe aku. Koyong. Ampun Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Ah, kandhani mir. Sakenake dhewe ora. Apa-apa akar diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora apa-apa. Ning nek sampeyan minangka dadi putra bumi Karangkajempel, lahir teng Karangkajempel, nek ana wong ngrasani Karangkajempel tak bumi angus, sapa sing ora merkitik? Niki bumi wutah getih kowe arep dienggo macem-macem. Perkutulo, opo? Tak pikir-pikir bener, Bagong. Yen kowe mbelani Durna tegese kowe kleru, arep kuwi gurumu. Ning Durna pancen luput gane ngucapake. Gane bakal gawe bumi angus Karangkajempel. Sopo sing ora merkitik yen to dilairake ning Karangkajempel, urip ning Karangkajempel, seger ngombe banyu Karangkajempel, wareg mangan wulu wetu Karangkajempel. Kok bumi kelahirane di arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese wong sing ora merkitik atine, ora lara atine, tegese ora tresno karo bumi kelahirane. Wah, rungokke kowe. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Mbok Dara Janaka wae ra ngendika apa-apa kok. Padahal Dara Janaka diparingi pusaka karo Durna pirang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mengen entuk banyu suci Perwita Sari kowe. Sapa wani karo Durna tak idak? Anjur arep gleleng. Mbok didak jajal. Aku didak Semar nesu ya, Pak ya. Mbok. Lho. Wis iki dhe ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan, Truk. Ya ora apa-apa ya. Kowe marahi kok rumangsane. Den, napa sing dikandhake anak kula niku bener? Napa sing dikandhake anak kula niku landhesan bebener, mula sampean ampun nganti pisang-pisang. Sampean nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelahirane. Nek enten apa-apa Bagong ya melu ngrasake nek Karangkajempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampean ora mesake kawula sak Karangkajempel? Napa sampean mboten prihatin nyumurupi Karangkajempel diusak asik karo Begawan Durna? Werkudara. Nggih. Apa sing dikandhake dening Kyai Semar mau bener? Lah, kandhani ngayel. Apa sing dikandhake karo Kakang Semar mau bener? Mula jotok belani karo Durna. Wah, yo. Ya piye? Ya wis, aku manut. Ning janji ana sing jata si Durna bapakku aja takon dosa, tetep dadi mungsuhe Werkudara. Piye, Kang? Sapa sing jata si Durna dadi mungsuhe Werkudara? Nglimpe to. Durna bingkem. Heeh. Seret ning nggon sepi cucuki pukul besi sirahe. Kaya anarkis banget ya, man, gemes aku. Nanti arek tekan Durna kok mesti geger, nanti arek tekan Durna kok mesti kisruh. Rumang sakura. Lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba. Sapa sing arep nandingi? Rawe, rawe rantas marang-marang tak putunge, Pak. Cencah katok tenan. Ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis duwe niat mbelani karo bumi kelahirane kok ora nyawang mungsuhe sapa kok nekate ra jamak-jamak. Ya mung gumunku kuwi nala garing karo Petruk sing luwih sentosa, luwih tuwa kok ora duwe pikiran sing kaya ngono. Nyang, ndak seneni. Petruk iki sing gedhe dhuwur. Ya ora duwe pikiran mbelani Karangkajempel. Kat. Edo, Nun. Aja njoto si Durna. Nek ra lali. Wah, caedan ora. Werkudara kuwi kok padu kok musuh ana kawan. Demen kewirangan. Yayaji, menawi ngaten. Sama ini pun sama dipun aturaken Ki Ainaya Antaka sampun ndara dasih tegesipun kados pundi Koko Prabu. Tegesipun
menawi Pandhawa nggayuh kanugrahan sak mengke pacobanipun ugi sampun cumepak ketitik Begawan Durna ingkang sampun sowan wonten ing Karang Kadempel wigatosipun badhe mboyong dhateng Kyai Semar. Monggo menawi Kyai Semar sak mangke tedhak dhateng negari Ngastina tan wurunga menapa paduka supe dhateng watak wantuning Kurawa. Ingkang namung badhe damel geger kawontenan negari utawi kawontenanipun Kyai Semar Badranaya inggih Koko Prabu menawi ngaten lajeng waringipun Werkudara. Nggih. Nadyan kowe ora tumandang ning tak jaluk yayi. Ewang-ewang ana apa ana kawan ya? Wah, opo aku kudu mungsuh Durna bapakku? Ora perkara kuwi. Ning anak-anakmu kabeh dawana supaya nrenggalangi balane Durna mbuh Kurawa mbuh sapa sing bakal tekan Karang Kadempel. Yo, ngestoke dawuh. Mangsa Borongo. Aku mengkari manut karo Kresna kakangku. Lah, rak ngono malah kepenak lho. Wis kowe ora satu mandang, kowe lenggah, wis tuwa. Nyawang anak-anakmu sing padha ngrewangi marang Karang Kadempel. Yo, bolo dewa aku mengkari manut. Nuwun gandeng sak mangke menika sampun kula anggap cekap rembagan mangke saged dipun sambet malih kula tak rembagan Catur Netra sinuwun Prabu Darmakusuma sinuwun Kresna sinuwun Baladewa Ndara Werkudara Ndara Janaka kula suwun ampun negake Karang Kadempel nggih pun. Iya Kakang Semar mengko aku ing bakal njogo Karang Kadempel. Yo Semar aja kuwatir. Aku ing bakal mulatake marang Karang Kadempel. Yo Semar. Aku ingin bakal joko Karang Kadempel. Kakang Semar aku ingin bakal gawe tentreming Karang Kadempel. Gandeng sampun paripurna, lelana kula tak mlebet wonten ing griya. Kawula sak madukan badhe kula bibaraken sak mangke menawi. Rubeda ing tumanduk wonten ing Karang Kadempel menika sampun sirna. Tumunten badhe kula wiwiti ambangun Karang Kadempel minggahipun negari Ngamarta. Kakang Semar Badranaya mangsa borong. Kaya wis purna gati ning mananggilan Ilar Semar Badranaya arsa tedhak manjing telenging bali wisma katingal saking Mandrawa candraning Kyai Semar kaya gumebyar busananing nata ing Amarta Prabu Darmakusuma. Thank you.
bisa manjing lenging kalang kadempel. Nalika semanten Nata Mandura Prabu Baladewa Raden Arya Werkudara ngawis sangganing para putra Pandhawa pating bleber pating Calaka Tirta mlutakane karatan. Suling pepanden talutak mewa pandero ka kondo mawarno pindo colotriana serika worian ong ong koko prabu ingkang putra ngerayi pun Setyaki kula cemadung dawuh koko prabu wo ingkang putra pun gadhut kanca cemadung dawuh wonten ing putra pun Antarja cemadung dawuh Pakde ana dawuh apa bapak eneng dawuh apa kok ngawe sangganing para putra-putra kabeh Setyaki wonten timbalan ing dawuh Gadhut kanca wonten timbalan Antarja wonten timbalan ing dawuh wo Antasena piye Pakde waktu dina iki pancen aku kawan bapakmu ngumpukake sanggaring para putra sebab ngerti dhewe yen para Pandhawa sawetara wektu mapan ana ing Karang Kadempel. Wigatine nedya mbangun negara Ngamarta ya Karang Kadempel. Durung nganti klakon nggone miwiti ambangun bapak anglayoni jujul anusuli. Wonten pitados menapa Kanjeng Koko Prabu Setyaki wonten timbalan. Rawing begawan Durna ingkang bakal mboyong Semar Badranaya, pokoke ora tak jlentrehke ingkang kanthi cetha. Wase pendak-pendak Kurawa ingkang dipandhegani dening begawan Durna apa dening Pati Sengkuni. Yen to tekan ngendi papan mesti bakal gawe geger, mesti bakal gawe kisruh. Mriki. Mula dina iki mau begawan Durna padu karo Bagong. Monggo tak waspadake Bagong wis mlayu rikat bakal metuke perjurit sing digawa dening begawan Durna. Kowe ngerti Bagong kuwi dadi pamomonging para Pandhawa. Setyaki sithik akeh wis tau tate nampa pangudange Bagong, Gathutkaca Sumenaga tau dimong karo Bagong. Antarja tau dimong karo Bagong, Antasena ya tau dimong karo Bagong. Kabecane punakawan iki mau nek ora tok males sarta kowe ora iso dadi pengayoming Bagong. Ora ana gunane nggonmu duwe batur Bagong lan punakawan liyane. Lajeng parempat kok Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Durna laku jantaning Bagong yen ana apa-apa tandang ana yen pancen begawan Durna gawa wadyabala mbok singiris kok Karang Kadempel aja gawe geger Karang Kadempel mriki ngestaken dawuh lajeng pangkatipun ingkang rayipun Setyaki bencang menapa mriki wa pangkatipun ing putra ing pringgondaning bencang menapa
pangati beri putu jangkar bumi menjang penopo. Orang kita sambung ngobrol terus lintang mangkat tu dino iki. Dari iki kita akan dawo. Aku mangkat dino iki yo Pak Di. Yo ontos sino sing hati hati yo jago jago bocah cilik. Jaring ratri pinenggak cangganira kapisanan ngong aneng prang Bratayuda gandhong blekuduk soal gimbal semerante semerante hawala hawala. Syukur ger, syukur anakku murid, anakku siswa, Nalindreng Pagaralun, Prabu Jayeng Sekti. Dari ini, kulo penemban, wonten menopo dene paduka ngawi dhateng putra pun Jayeng Sekti. Ngene ya kowe tak kandhani kowe ngerti dhewe to. Bapak gurumu aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang Semar Badranaya. Mangka yen aku nganti nggawa para sata Kurawa tan wurunga bakal gawe gegereng para kawula. Mula aku tumuli nggawa kawan kowe siswaku Nalindreng Pagaralun. Supaya kinarya jejaka yen ana bobol barating lakon ana ingkang maraja saka Selaslaning Garu. Ih, lajeng barengipun. Nggonku mboyong kelawan Semar Badranaya iki mau gagar wigar tenantuk karya. Sebabipun menapa penemban? Oh, anake Semar sing jeneng Bagong kae pancen wong dugal kewarisan. Pancen wong sak kepenake dhewe. Wani nantang karo Begawan Durna, wani ngelok-ngelok ke Allah karo Begawan Durna. Nganti kewetu sumbarku marang Bagong, yen pancen Bagong iso ngalahke marang Begawan Durna. Aku mundur sama dia balaku. Ning yen Bagong kalah karo Begawan Durna, aku mboyong Semar Badranaya. Wah. Kemewat ingkang nami Bagong menika. Piyantunipun kados menapa? Oh, urung tau ngerti, urung tau ngerti. Nek kowe ngerti, mesti ora bakal kowe ngira yen to Bagong wani karo Begawan Durna. Wujudane pun kados menapa wis ora sadadak tok gagas wujudane. Ora kaya menungsa lumrah nanging pancen winong-wong dening dewane. Mula Jayeng Sekti wonten timbalan. Wadya balamu ketapke para paduka. Ora sadadak gagas perkara sing werna-werna. Wong karang kadempel sapa sing ngepalangi nggonku bakal mboyong marang Semar. Sirnakno yen perlu karang kadempel di bumi angus. Mekaten penemban. Menawi kula mekaten kula nyuwun pangestu nyendikani menapa ing dados dawuhipun Bapa Durna. Yen kowe iso gawe srana Semar Boyong marang negara Ngastina, oh njaluk ngelmu apa kowe tak paringi Jayeng Sekti. Njaluk ngelmu apa kowe tak paringi rasa dadak kowe kuwatir mesti biyuk petutuk kabeh tak sokke marang kowe. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menawi mekaten kliyan ana dinten sak mangke kula benajeng kaliyan tiang-tiang karakan dembel. Ning sing ati-ati. Sing ati-ati merga iki mau wong-wong Amarta wis mapan ning Karang Kadempel.
klebu noto Ndarawati lan noto Ngamarta uga wis mapan ning Karang Kajembel. Mula sing prayitna ngati-ati. Aja gegabah karo wong Karang Kajembel, janji kalah. Oh, aja takon dosa aku ra sudi nampa murid karo kowe. Nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Jayeng Sekti. Kira neng demit jedul. Iki sapa iki? Matane kok gedene ra jamak kaya ndok diceplok. Tru. Rene. Ngopo to? Jebul Durna ora nggawa Kurawa, Tru. Sajake iki muridé Durna. Durna ya ora mengko nggawa Kurawa. Nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa muridé. Wah, lha kok iki kok awake keker kaya ngene. Ha terus? Abi iki sapa sing arep mungsuh iki? Lah kowe maju nomor 1 iki ngopo? Tak kira Kurawa e. Kurawa wae ana sing tak incim. Sapa? Citraksi. Lah ora Citraksi ya Durmagati sing ngantheng-ngantheng. Ha iki kok. Wah, wis tatone gambar jangkar nggon lengen. Gentro iki to. Yes, men. Nek wani-wani nek ora rasa wani men ditandangi karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Ha. Wis men tak lakonane, Tru. Mun nek kalah, wong menang wong perang ketunge mung loro, menang apa kalah. Menang kondang kalah wis modar ya tak lakonane. Anakmu cilik-cilik lho, Gong. Kowe iki ora ngisru-ngisruhi pikiran to. Cilik ya men. Ana mbokne kok. Bapakne mati ra sik nyusani mbokne. Lah iya ning apa ora mesake sing ragat sapa? Ha kowe iki padene ngopo? Nah aku mati kok kan dia tanggungan gula mentah anakku. Nek kowe mati aku dia tanggungan gula mentah anakmu. Ngono kowe tegese gotong royong antarane anake Semar malah. Wis tenang ora usah merdi, ora usah mikir tak lakonane. Urip ya mung doyak-oyak mendring kowe kok. Mbok ya wis anggar esuk 2000 awan 2000. Borose ora jamak-jamak. Saking dene kowe kok go. Lah pitene nek wong ra duwe aku ciduk kowe tak kredit kok. Mencidoi kok dikredit. Ora iki sapa kok dememeng wae sapa kowe? Takoni ora nganggo malah omong-omongan rokan kancane. Takon ya aku. Yo dasar para nyata. Putra jadi pati, Gong. Rasane aneh. Iki ngedapke mungsuh. Ngedonke mungsuh iki ngene iki. Ah putra jadi pati arep Antasena. Ndara Antasena ana nek nganti konangan malah kowe diajar Ndara Antasena. Eneng wae. Ya eneng. Antarja. Antarja ya ana. Gatut kok, Gatut Kaca ya eneng. Aku dudu putra Jodipati. Lho. Ya molak-malik iki piye? Senopati Ndarawati, Ndara Sencaki ya ana. Alah-alah sing ra ana sapa? Bakasan. Aku
putra Madukara. Wah, nek anak Madukara iki pirang-pirang. Ndur Abimanyu ora? Ra ono. Oke, ra ngaku lho. Satria ing Tanjung Anom Raden Abimanyu. Wah. Abimanyu. Aku wis tau ngerti nadyan liwat gambar. Abimanyu iki dapure ora kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Jeneng kok gonta ganti ora, Ndeng, aku Bature. Aku Bagong. Ah, iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni piye? Jarine nggone bakal mboyong karo Semar Badranaya di wangsuli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Ah, dasar kepara to. Piye gleleng ora? Iki Bagong. Sing mburi sapa? Iki kakangku, Petro. Kakangku menah cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ra iso di sangga entek. Kowe sapa? Aku kesetting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pagralun. Lho, Jayeng Sekti iki saka mana, Tru? Mbok. Mesthi seswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anu anak buahe Jayeng Sekti? Yo, dasar Pranyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigjo. Wah, cah pelit. Lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajigjo ora nyumbang ora apa-apa. Dapure Bagong ora. Areng apa kowe? Goleki sing jeneng Bagong sing nantang karo Begawan Durna. Kowe mapalangi Begawan Durna ning mboyong karo Semar Badranaya apa wis kandel kulitmu wis atos balungmu? Ya urung aku urung atos balungku urung kandel kulitmu sing penting wong gelut ki etungane meng wani kok, Mas. Aku wani, kowe wani rampung ngono rasa dadak ngetes atos balungku apa mulut kulitku rasah kesuwen. Kowe wani aku wani. Lho, kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Minggir to, minggir to. Iya, iya, iya. Mun ndak kedupak aku. Oh, iya, iya. Wes aku wis pencak medeni lho. Wani, wani sing tak wedeni apamu? Ora minggat suara aku. Kramasi epek-epek. Sik, aku esuk mau wis kramas. Lho, tegese kramasi epek-epek iki? Tak kramasi sirahmu, tak gue gateng sirahmu. Weh lah, penyakit ke Sumbang Surajigjo. Orang ngerti kerjane Bagong. Rung tau apa lo kerjane Bagong. Bagong ki sapa? Aku ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa Ngejawantah. Kae Sang Hyang Ismanto. Ismoyo, ha? Ismoyo. Ismanto apa Ismoyo? Ismoyo. Ismanto itu tukang cukur ya, Tru? Heeh. Ismoyo. Heeh, Ismoyo kae kakange Bathara Guru. Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat jinala menter. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan tak newehi Aji Jaya Kawijayan, Gong. Ning aja tanggo sewiyah-wiyah. Ngonen nek dalam waktu kamu memang apa kowe berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku wis kepepet. Sum lho, Sum sapa? Jenemu sapa? Sumbang Surajigjo. Kon ngundang sapa nek ora Sum? Ya wis sak karemu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekku ngopo? Iki nek nganti engko malih abang tak tebake diadamu ora jemblong tekan geger aja dundang Bagong. Aku ra wedi. Aduh. Cilaka iki. Ngapusi ora sukses iki. Apa anggapmu aku wedi karo tanganmu? Aku ra wedi. Ayo cobanen. Matno Sastra Jenderal Wektani Jenggane ora bakal tak tinggal loncat. Maju sejangga. Untamke nyawamu marang kayanganing Bathara Yama Dipati. Wis Gong, wis Gong, aja dipisah. Ora usah sok gaya ta, kuwi sengit. Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cupet kok nendang diantem bola bali saka kono ndasmi suarane mak klothak ngono lho.
aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora jadi pisah kok ora usah aleman. Iki ana ndherek Sencaki. Sapa? Ndoro Sencaki. Ana apa wonge? Ana. Piye, Bagong? Menjuto ronggon. Menjuto ronggon ya niki pun mlentrong loro niki. Diantil karo anak buah Durna jenenge Sumbang Surat Siksa. Niki lho tak tandangane. Ambok ngono. Ora mung do wedangan wae. Kene nyambut gawe piyai-piyai do lenggan. Mangkat. Yo Bagong, ah ngono. Serang. Yo. Irung kaya sosis Petruk kantong bolong anake Semar. Wah. Ayo bapakmu boyong nang Ngestina. Ora bakal tak menehake. Ah, jeblok ciacam kowe. Iya. Wah. Mati kowe. Thank you.
kakak, kakak, kakak nama kaya kakak jaga nama sila dia kan kata gua kecil kakak mana dia itu non mungsuhmu lah beripun rede kakak cik bagilah syabar ini apa mumet iya lah kakak nama sila dia kan sekebek kecil syabar ini Kang, eh, gulai kakangmu lho. Masa kakangku kan kowe. Ora iki anake Semar buangan biyen. Rene apa? Aga bagine. Akak kaise wa acar. Wah, radong. Aga de. Aga jagle. Aku pete tilisin. Aga kecewe juga sele kata. Kowe dong boleh. Ora. Aku iso ngomong meneng wae to nek ngerti wangsuli rak beres. Ada. Aga iki aku ana to. Aga dewe. Aga dewe. Piye tra iki le iki salusine piye iki? Langsung dipateni po? Aja, aja. Kowe iso nggo dolanan asik iki. Pateni kok dhewe duwe dolanan. Piye karemu? Ngapa kaya kaya? Aga dewe. Maksudnya? Agak gede bisa nulis ora? Nulis agak gede oh, agak tinggi bisa kong agak tinggi bisa? Agak tinggi bisa bisa nulis ora? Agak gede nah, bisa lah bisa, artinya bisa agak gede tuh, nulis karmu biye agak gede agak gede lagi, kecil lagi masih lagi agak gede oh, ala jenengmu sopo ah hello oh ya aku Petro aku gede gede kecil ke kelupuk kerupuk dengkulmu melocot ya Petro gede agak deh aja lah gede ya agak deh aku gede agak deh tulis gede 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 iya aku Bagong kelemah Pak Bagong iya rada jelas lah ini rada jelas sirmu aku wadah sama yang kata kemaya lah kata wisya wisya mari jadi Pak Kaya puyer Pak Tro ora isih kuat aku isih kuat kamu juga dek kamu ini jelas kamu jelas tulis aja buku di bawah ini. Oh, oke banget. Ngerti deh ini. Agak ada baik. Agak ada baik. Atau kamu sih kita. Agak ada sama kita. Wah, kita kamu cekik. Ngongkong ono cok tinggu dolanan. Saat ya, kok. Wah, besoknya apa gitu? Oh, jadi juga, wih, gak nih, wong mati, kualat. Wong mati kira kerasa apa kok kualat? Juga sih, gue beli wedus. Ya, iya. Baja putih. Jadi, batik itu. Ojo, toh, gong, ini orang malingan ini, toh. Rapa apa, wong mati kira kerasa kok. Copot, jadi. Waduh, lambinnya ini bisa gue jaket naik turu, terus. Ayo, es lumayan entuk-entukan. Ben copot nggo cilekke. Lumayan mereknya GT Man. Ayo. Wedan. Blendis. Ora diturai apa-apa. Oh, dan bocah-bocane do. Wah, keteki banget tenan. Awitene aku mengentuk kuwi kok. Iki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi putah kuwi. Oh.
tak juga ke Patro dilinteng gah kena disumet cepete ra jamak-jamak brongo cangkemmu mesti ayo sapa sing arep ganggu kan lomba. Mengisor menyapa. Kula majeng pinanggih kalian anakipun semaning ingkang nami Bagong. Bagong kula ajar. Bagong ical wonten satriya kantet ngeyayat bringose ngulur geni tumpangi kuping kiwa tengen. Satriyanipun namung alit ning tangane atose ra jamak-jamak. Oh. Wangi cili nggih nganggo gelung leres tangane kenceng cilik ning kenceng to nggih kuwi nek ora kleru Raden Sentiaki lho simbah kok prisa wong tua menang pengalaman aku wis arek mangan gempalaning jagat legine ngasi ning kahanan Sentiaki nggih mbok menawi menika wah oh, kowe nek iso menang karo Sentiaki bumi langit tangkep kaya Senopati Ndarawati kaya bendina gelut sabendina ini nek ra gelut ya awake meriang Sentiaki menika Sentiaki kuwi domong iya wis kana mulih kana nggih ketemu anak bojo syukuran lho syukuran gendurenan kowe ora modar mungsuh Sentiaki bejo kowe ora modar Sentiaki iki paling ora mungsuh iki putugel buayake putung tangane stimpal baune kuwi diremuk karo Sentiaki kowe mulai wutuh ki bejo kena ngabari tangga teparo gendurenan kowe ora modal nggih tasakuran oh nggih mestaken dawuh Sentiaki Sentiaki aja pisan-pisan sesuk menenek nang wayangan ketemu Sentiaki aja gelem dilakokke oh nggih kok ndak sesuk nek wayangane kowe mati kowe ora metu meneh. Oh nggih ngislaken dah. Wah. Mungsu-mungsu sapa? Anaipun Semar naminipun Petro. Arepa batur mbok gedibal ping 17. Nek nganti kowe iso menang ambok aku meguru karo kowe. Tiyangipun tandangipun sak pinake dhewe. Kula dibut loro karo anake Semar sing matane gedhene ra jamak-jamak. Kuwi Bagong, wong loro kuwi pancen wis kompak. Nek gareng kowe ora pati ya, nek wong loro kuwi jan wis kaya tumbuh entuk tutup. Nggih, Pak. Ana mundur. Nggih. Aduh, mati aku. Iki kaya udu perjuritku iki. Gong, hei. Rene yo. Iki ya bisu Truk, bisu ndasmu iki. Kok iso omong. Tak kira nek bisu arep tanggo dolanan e. Gudulanan rumang sana sukini kula wonten dawa mbah kowe arep ora awake penganu jiwamu wedok ning kowe ya duwe jiwa lanang injih jane kowe iki ra ana gapite ning mergo disuwuni kon metu karo Pak Bupati nganti tak gawa mrene injih mbah mungsu wong karang kadempel wani apa ora nadyan kula menika sok lanang sok wedok manut kebutuhan mbah nek kon mungsu wong karang kadempel ngibarate timun mungsu duren lho timune kula durene wong karang kadempel menang kono mbangane kowe nggih gantos timun mungsu kranting deng kowe tak antem jasmu anggere macem-macem kuwi. Maksude piye? Nggih ngoten niku pokoke sampean semingkir. Sampean semingkir wong karang kadempel mungsu kuwa. Aku jane gumel lho kowe iki wong brengosen kok bengesan barang ki ngopo? Make up, Mbah. Ampun benges, make up wong tuwa desa.
Benges kok disebut. Wis maju kana. Iso nyernake wong-wong ngarang kadempel bumi langit. Tangkep kowe dadi mustikaning satriya. Ama Sura Merata Jaya Merata Imbang yen padha-padha. Mungsu Sukini bintang panas. Era 89. Sapa sing ora tepung karo aku tau bintangi film Gairah di Semak-semak. Ora mati dening aku derajat apa kowe? Miyaga do petuk. Jeleng kuwi kethuke tok kethuk ngono kok tok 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 tok. Kalau bayar piro kowe? Melda sobo. Sugini ya ampun masa iki cilik ning ganteng banget sih. Mas apa jenengmu, Mas? Aku Setiaki. Setiaki Sekti Ampuh Aki cilik. Ya ampun cilik ning ampuh. Iya. Ora kuat aku mbangane gedene ngempuk. Iya. Luwang cilik ning ampuh. Iya, dasar Purayada kuwi sapa? Arep ngopo mrene gelut. Ama Sura Merata Jaya Merata Imbang yen padha-padha. Ayo Mas, gelut. Tiban tangan pecah siramu. Timban ati ketiban alatku musik mati jenengan. Alat musik endi? Iki lho Mas. Wiki ambyar. Gila nih. Ya ampun, Mas Setiaki mbok yo didadekke sik regane. Ya ampun. Layu ya ampun. Gila. Ger, wonten dawuh, mundur ger. Sampeyan kewirangan. Mungsuhe ora kaya sabaene. Kula ing badhe nugel janggane pun mboten saged kula elikke, kula semanggaken. Ampun ganteng banget ta iki. Sopo Mas? Gatot Oco. Gatot Oco ya ampun suarane gedene raja macam. Dadaku deg-degan. Aku ya ampun brengose. Geli aku. Raden. Raden, jangan gitu dong. Padahal aku wis nafsu banget lho Raden. Raden, ya ampun malah lunga. Waduh, ya ampun wong karang kadempul ganteng kabeh. Ya ampun sapa Mas? Antarjo. Antarjo. Antar jo, ya ampun kaya antar pit antar. Ya ampun ilang eh. Angslup ning bumi ya ampun maslep ngono iki merinding aku. Aku biasanya ya dislep ngono. Ya ampun ilang. Sopo? Antasena. Kowe sapa? Sugini. Tak goleke mungsuh gelem. Gelem ya ampun gelem lho. Sing kuat ya. Ya.
Pak Owo. Mungsuhe ampuh banget. Paman Setyaki, Kakang Garwaca, Kakang Turjo mlayu kabeh. Aku ya arep mlayu. Wah, edan. Yen kewirangan wong tuwa. Kadal, kadal. Kaget aku. Ya ampun, deg-deg blas. Ya ampun. Ih. Gede banget ya. Oh, aku pasti terpuaskan. Sopo mas? Sopo? Iki sopo omong kok menjap menjep. Seno asu. Wong tuwa diabus. Mas, oh, gede banget aku wis ora iso mbayangke. Semua musuhku lari. Piye, Pak? Wah, ora bles bumi lak gecek dasmu. Wah, Werkudara ditukke banji. Cuk. Bayar durung kowe. Bayar cengelmu. Eh, lho wangi rene. Piye yo, tono wae yo, wong ngreget-ngreget ora. Aku kanthi kaya ngono wae tak petukne. Aku wae. Ha iya. Aku arep medhoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mana ra entuk sasaran terus. Nek katenan. Aja lugong ora. Ngelek-elek iki ora. Ih! Iya gong, karo rupaku gila apa ya? Tak pedok ini mah merem, akae mesti digulai ya wong bagus-bagus, awak ini rupanya kaya ngono kok. Kasandono, yang ini bengkau tak. Ya ampun, ini ngapa ini jenggotnya coba nanti ngapa ini? Ya men, dingin kok rain untuk dipatang, dipatang grisen, ya ampun. Ah, buah irungnya nangin lagi, Thomas. Aku dadi kelingan sing ora-ora. Ih, gemes aku. Ora ngono kuwi to, Mas. Aku grisi delokke. Gong, ah pecah ndasmu lho, Gong. Nganu apa jenenge iki? Risi roi rong wila sana. Bisa sok dia mati pucuk ini drag. Awas lah merata aja merata ini pengen pada pak. Iki lah dijabuti. Wah, beringas kok kalian udah jenggol dijabuti ora. Bali ora kowe? Ora ora bakal Bali. Bisa nyamin yang kokon Bali ya ampun bisa ada waktu rong jam. Aku ini naik kukut jam telu. Angger jam telu ora ana pelanggan kae. Sepatuku terus tak umbel. Aku terus melayu sifat kuping ndak selak konangan Satpol PP. Mulai ora kowe? Ora mulai. Sesuk ora mulai. Saiki ora mulai. Aku mau mulai. Aku ora mata jam rata yo Semar ndi? Semar, Semar. Semar. Toko Mas Semar. Tak boyong ae legane ati. Eh ya ampun iki mati barang isin jengat ae rene. Ayo, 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 artinya lagi. Wah,
jar ora. Petruk iki ya senengane ora. Darek iki mripate ora mak cleng ning jas ora. Hah, marahi maksiat ngene iki. Dipercayai dan malah ngendendeki apa-apa sinuwun kados pundi kawontenan menika sinuwun kula sinuwun. Sesumbar lindu bumi kunjing ku maluduk ong ku maluduk guntur ketup lumembak penyukang ku mambang ong perjurit podo piyau saklandian. Wah, wangune wong karang adempel ora kena disangga enteng. Konangan Prabu Jayeng Sekti ora padha kukut genderane aja tuntang nata pagelarun barat. Kudu bubar. Gatotkaca ndelik nang mega Antar Jambles Bumi Setyaki mlayu golek papan pendelikan. Eneng apa? Sing maju murite Begawan Durna. Jenenge kula mboten ngerti. Ning ingkang rayi Ndara Setyaki dipun cokot dipun getak kontal, Ndara Garukaca dipun cokot dipun getak kontal. Pripun Den, iki nek mboten wonten sing kepalangi krijane murite Durna niya. Napa ya kelakon kula kelangan bapak tenan Ndara? Wah. Wah.
Baka. Walku Doro. Sopo Siswaning Begawan Doro. Prabu Jayeng Sekti. Ayo, meneke Semar apa? Ora bakal lawene hake. Wah, lakon kene pancangka. Jajaran Sukertaning Bawono Wangino karo Prabu Jayeng Sekti. Ora minggat saka arepku tiban panah Kyai Condro Wirayang. Yo Kyai stop kontak. Ora kakon mati dereng aku derajat apa. Sasat ora ana sing ngimbangi marang kadidayane Raden Werkudara nanging kena pusakaku Kyai Condro Wirayang. Ora ngletak. Apa dianggep aku ora iso ngalahke karo kowe? Ayo, ora bakal bisa nglawate prajurit lemboke pakun jaran jenengan Tiwal Para Pandhawa. Kediriwasan Doro Mbak kula matur nopo Doro mboten kejut penggalipun mboten kaget kowe arep matur apa Petruk katon gugup ngopo kok dadak nangis mboten mentolo kula ajeng matur nalika semanten para putra Pandhawa sami kenjang kapracondhang mergi mengsahipun muridipun Begawan Durna namu menami Prabu Jayeng Sekti dadi cokoti monggo ranggo lombok ya dadi cokoti do ndelik terus sing maju Ndara Werkudara kare Ndara Janaka maju mboten kenono-nono jebul siswane Durna niku ampun tenan den. Kula sawang saka katebian Ndara Garun Werkudara Ndara Janaka dilepasi pusaka
saniki mboten ngerti tembuti papan gunungipun tasih sugeng apa sampun seda dana. Sinuwun sepinten kalpatan kula diagung pangaksami menapa paduka ingkang namipun Prabu Jayeng Sekti. Yo, wis apa? Dipun tepangaken kula menika pambayuning Pandhawa, kula pun Darma Kusuma. Wah, dal. Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Inggih, mila mekaten. Sowan kula wonten ngarsa maduka Gusti kula Prabu Jayeng Sekti namung badhe nyuwun dawuh. Wonten pun di kadang kula werku doro menapa dene Arjuna menawi tasih gesang papanipun wonten pundi nanging menawi sampun pejah niating manah kula namung badhe bela pejahipun kadang kula kekalih sinuwun. Hei Prabu Darma Kusuma, dulurmu wis ora ana, dulurmu wis tekaning pati, dina samengko wis tak kunjara, mesti ora bakal tak menehi urip dulurmu werku doro karo Janaka. Gusti kula sesemban kula. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka ingkang sampun saged nyuwargakaken dhateng Arjuna menapa dene Werkudara. Mbok menawi sampun pinesti dateng purbaning Wang Mahanasa sampun cekap semanten tulisipun kadang kula kekalih anggenipun gesang wonten ing Malam Padang. Malah sak mangke sampun ngantos kadang kula kewala ingkang dipun sampurnakaken mugia kepareng inggalih kula badhe nderek nyuwun tulung dateng paduka sinuwun Prabu Jayeng Sekti keparenga amurba masisa dateng gesang kula. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada bebasan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran menawi kadang kula kekalih sampun boten saged kinukup gesangipun sinuwun. Kula nyuwun dipun sampurnakaken. Wah, candhak pakunjaran papanmu kula dewa. Woi, ah. Bagong ini ngopo? Ini ngopo Bagong piye kahanan ini peperangan? Wis niki kurang-kurang bedane sampean kelangan bapak. Loh? Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis sedo suwe. Wah, wis. Pahit iki. Sampean paham mboten maksud kula, sampean mboten kelangan bapak sampean. Neng kelangan bapak kula. Bapak Semar mesti iso diboyong kare Begawan Durna. Lho, sebabe? Dara Werkudara ical. Lho, Werkudara ilang? Nggih. Dara Janaka ilang. Lho, Janaka barang ilang? Heeh. Terus sing terakhir Prabu Puntadewa ilang. Lho, Puntadewa ya ilang? Heeh. Meng bengok-bengok sak. Ora gek temandang aku wis iso neng Werku Dara ilang. Janaka ilang. Terus ngapa nang ngono? Mbok ya temandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mana maning jajaran wene wong manusa ana glendel nang kulo. Mana Baladewa? Kok meneng wae ngapa kowe? Nanti pas ora ana gunane lek laporan
Nah sampean min meneng wae. Wah, panus maning jajalan. Nah, iki mulai iki. Anggris ngarep ngeleti salep lho. Salep apa? Anggris muni panung maning salep jajalan ngono. Mesti nesu wah, nggugu karepe dhewe. Wah, panus maning jajalan iblis ana te. Cayan sekti mungsuhe bolo diwolegane nganti pas. Samar pamoring sukma sukma sinukmaya winaya wing asepi angung sumimen telenging kalbu pambukaning warana ong wah ratu mandura prabu baladewa ora pangling aku wis tau ngerti kondange yen duka mesti ngilani tandange. Yo, ora bakal kowe tak mor marang para Pandhawa. Nanging wing bakal tak gawe wirang. Kecelorong Kiai Candra Winayang. Ora salin wujud dadi wujuding macan aja tuntang nata Prabu Jayang Sekti Palem. Jajalanat durung babak kulitmu durung putung barang kowe nglepaske pusaka kowe wong jireng getih wedi mati Jayang Sekti ayo tandang ana tata mantura Prabu Baladewa kirung sadar kowe kok iso den Petruk ngopo kowe nang kene kowe aja mpalangi aku Petruk mikir tandangane ora ngerti tenan iki kula sing weruh kowe mbrebes mili lho Den. Nek dadi sampean wujud kaya ngoten. Petruk apa nangis minggira? Minggira Petruk. Lho. Lentuk nang ndi Petruk kok entuk macan sirkus? Macan sirkus dengkulmu mlocot ora. Sampe iki. Bagong apa Bagong? Lho, kok iso ngomong? Iki nganu Petruk dikarciske. Dengkulmu ora. Ada macan bisa bicara ngono. Macan bisa bicara orang mundur kene kacong kowe. Isa wae. Ndak wonge krungu. Masa? Heeh. Didol wae yo. Hus. Didol jengkulmu ora. Larang lho iki, larang-larang iki bendoro e. Ana wis kaya ngenan go abrak apa? Malah ngentek-entekke wedhus engko. Ya ora kaya mikir kan. Petrone ngopo? Nun sewu Den, mang nun sewu panjenengan rak saged ningali suku panjenengan piyambak to. Mang tingali suku panjenengan. Lho, sikilku. Nggih mang tingali. Kok siki iki sikile sapa, Petro? Petro iki sikile sapa? Nun ngapunten, sampean wujud macan sak menika ndoro. Aja mati aku iki. Aja. Aja mati, Petro. Lah aku iso wujud kaya ngene iki piye? Kula nggih mboten ngerti. Kula nggih ora ngerti. Aku tadi iso wujud kaya ngene iki piye, Petro? Kula nggih mboten ngerti. Aduh, wah edan tenan. Masa macan nek ngentut muni ya, Tru? Ayo muni kok ya. Wah, aku anu buntute munggah dadi ketok. Kaya kentrang kendang jenggulmu.
omongane kok sekono. Pun matur bapak mawon. Bapakmu nanti aku njaluk tulung kok wujude kaya ngene piye. Nggih. Koten Prayetno Semuriris Semuriris eko balik titiyoni gondoyoni Trisunya Purnomo sasi gilar gilaran ing tengah latar Petro iki sapa Mang dangu piyambak Pak ora mentolo. Macan kowe iki sapa? Kakang Semar aku mati aku Kakang. Lah kok aku tadi wujud kaya ngene iki piye Semar? Lah kok suarane Sinuwun Mandura? Lah nggih. Kenang apa iki mau? Majeng wonten ing pabaratan kenging pusakanipun Prabu Jayeng Sekti. Wah, pusakane ampuh banget, Pak. Pandhawa kepikut Ndara Baladewa kena pusaka dadi wujud macan kaya ngeten Semar. Semar aku tulungono Kakang, Semar aku tulungono aja nganti wujud kaya ngene aku ndak ora iso bali ning negara Mandura Semar. Nggih, nggih. Pun pancen iki pinesti kudu kaya ngeten, pacoban sing ditampa dening Pandhawa. Mboten pacoban sing enteng ning pacoban sing awrat. Ning ewa semanten kudu dilakoni. Aja nganti disingkiri, aja nganti gresula. Nek gresula kalih nyingkiri, niku padha karo ora percaya marang panguwasaning Gusti. Yo, Semar. Aku piye apa aku iso bali kaya wingi uni? Saged. Wong sing nyipta utawa sing gawe sampeyan wujud kaya ngeten iku dudu wujuding utawa dudu Gusti. Ning menungsa lumrah. Mula nadyan wujud kaya ngopo, sampeyan iso disranani, iso disarati. Sarate sarane piye? Ndara kula Pandhawa ical, Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Yo. Mang goleki. Mang bundeli emek omongane Semar. Nek sampeyan iso ngetemu karo Ndara Puntadewa Werkudara Janaka sing dipikut mungsu niku sampeyan iso bali kaya wingi uni. Nek sampeyan ora iso nemokke, nuwun sewu ya sak lawase kaya ngeten niku. Aduh, mati aku Petro piye Petro? Angge digoleki mboten sah bingung. Sampean bingung malah mangke ora ketemu malah dadi macan selawase. Ora coba Mandura kumplang. Iya, nggih pun-pun di nganu lakoni mawon. Nggih Ndara dilakoni mawon. Sampean mang goleki pakunjarane Ndara-ndara kula Pandhawa. Kula kanteni anak kula Gareng Bagong kali Petruk. Petruk kowe ngentutno macan. Waduh. Ha iso ora mlebu warung ya, Truk. Macan mlebu warung ya bubar ora karu-karuan. Nah aku malah cocok wong bakule barang Melayu dadi gratis. Wah kuwi ngayal nek kuwi wis niatmu pancen ndoglas kok, Gong. Ayo semen. Ndoglas iki bahasane biyen lho kuwi ya. Ora apa-apa waton doradong kuwi ora masalah. Ayo. Pun ngoten mawon, yen ngono aku njaluk pamit nggih sing ati-ati. Lah kowe piye Semar? Pun kula urusane awak kula dhewe. Kula wis tuwa ora usah dikuwatirke upama kula niku mati ya wis sak trepe wong nyatane kula wis tuwa. Ya aja mati, Pak. Wis to. Rasa kuwatir karo bapakmu, pampun pejah lho, Pak, upama ampun sedo lho. Nala garing rasa kuwatir. Ya nek mati omong tangga teparo, Pak, kok nancepke men urip meneh. Nancepke apa? Stop kontak. Lha padahal Semar iki suka ces-cesan lho piye? Kok nancepe ora pun rika mang mangkat yo Semar aku njaluk pamit nggih sing ati-ati ampun kados lari alit Ndara.
dianggap Lurasmar Gondronoyo. Sigra mendhet sumping Lombok Abang dan banting wonten ing Bantala. Eling-eling Lurasmar diwonge jawantah sak ciptane dadi sak sediyane ana. Dupi sumping Lombok Abang binanting wonten ing Bantala. Ana wujud Semar sami kalian Semar ingkang saestu datan Hinggang Sarikma. Den prayitna semuriris semuriris eko balik ditiyoni kondoyoni ing sapa sing nganggo dodo padake kupingku ora krungu. Semar kowe sing gawe aku pancen nak Gusrana ngapusi ratu siswaning Durna kae mau. Mula ora sawedi kang lanek ratu kae mau tekan kene kowe arep dikapak-kapake arep diapak-apake kowe manuta. Kowe arep diboyong nendi kowe manuta. Aja pati-pati kowe bali wujud lomba abang nek durung tekan papan sing disedia dening ratu mau. Wis ngono wae tak tinggal neng kene aku tak munggah neng kayangan Semar. Wong digdaya ngaku kowe titis dewa. Ning kowe ora bakal menang karo Prabu Jayeng Sekti. Bendaramu kabeh wis tak pikut. Ora-orane bakal tak gawe macak mesti bakal tak pateni. Mungkari kowe. Taturke bapa Penemban Durna. Aku iso mikut Semar Badranaya. Wah, lah bakal entuk ngelmu-ngelmu sing tak karepake saka Penemban Durna. Mbah, kowe arep dadi apa? Kuwi dudu perkara ning Prabu Jayeng Sekti Semar Badranaya. Thank you.
Thank you.